Cerita cekak anggitanipun Muawanah kanthi irah-irahan kakus anyar. Sumangga dipun pidhangetaken. Senajan makarya ing perusahaan negara, Pak Priya uripe amung pas-pasan amarga dheweke mung pegawe ndek-ndekan lan duwe anak papat kang lagi mbutuhake biaya pendidikan. Dibantu bojone nampa jahitan, dheweke ngudi gegayuhan kanthi rekoso. Pancen anake sing barep Tiwi wis lulus IKIP, nanging engko seprene durung entuk gawean. Sing nomor loro Endah semester 1, Agung SMA kelas 2, lan sing ragil Asri isih kelas 3 SMP. Embuh piye carane Pak Priya duwe gegayuhan supaya tembene anake dadi wong kabeh lan aja nganti kaya nasibe wong tuane. Gali lubang tutup lubang wis kerep dilakoni amarga saka wong tuane ora ditinggali warisan. Isih bejo dene wong tuane Bu Priya ditinggali omah senajan mung cilik, tanpa pekarangan lan tanpa kakus. Tanpa pekarangan ora dadi ngopo, ning bab ora ana kakus iki sing rada nyumelangi Bu Priya. Pak, kok kayane wis suwe kok ora entuk jasa produksi to? Lah mbuh ya, mbok menawa perusahaan tahun iki badine mung sithik, dadine ora tekan pegawe. So yen entuk japrut nggo gawe kakus piye, Pak? Lah ngopo to? Lah nek mung arep bebuang ning mburi klinik kae rak ya bisa to. Biasane rak bebuang ning kono, kok saiki ngomong bab kakus. Lho, Bapak ora mireng po, saiki wis digembar-gemborke dening Kota Madya yen kali-kali ora entuk dianggo bebuang, Pak. Didhawuhi gawe kakus dhewe utawa gunakake MCK. Lah ning nyatane kampunge dhewe iki durung entuk program MCK kaya kampung liyane. Njur kon buang kajat ning ndi Jal? Ya gelem ra gelem kudu yasa kakus dhewe to, Pak. Kuwi yen ana danane, yen ora ya dianak-anake to, Pak. Aku ki janjane sumelang yen lagi ana tamu, njur tamune arep buang kajat ya rada isin jane nek dadak ngeterake ning mburi klinik. Ya wis, sok yen japrute mudhun duwite nggo mbangun kakus, ning aku sing durung dongki yen arep gawe kakus njur septic tanke didokok ngendi. Lah wong nggon dhewe iki ora ana lemahe jare. Yen masalah iku ngono gampang gari takon tukange to, Pak. Pancen taun 80-an ing kuthane Pak Priya isih akeh wong-wong kang bebuang ana kali. Pancene wis dianakake program mandi cuci kakus, ananging durung kabeh kampung oleh program iku. Salah sijine kampunge Pak Priya. Ngerti gunemane wong tuane, bocah-bocah banjur padha nyaruwe lan padha nyarujuki kekarepane ibune. Idene ibu bener, aku saiki isin jek nek bung neng mburi klinik kono. Lah kancaku wedok saiki omahe pindah sebelah klinik jare, kandhane Agung. Kowe wis tau ngrangguli po? Pitakoni Tiwi Mbak Yune. Ya wis tau, aku ditakoni arep nyang endi, dak wangsuli bae arep lari pagi. Aku banjur ra sida menyang mburi klinik, nanging banjur mlayu-mlayu kamangka wetengku mules banget. Krungu critane Agung, wong tuane Mbak Yune lan adine banjur padha ngguyu gergeran. Senajan uripe prasaja, nanging keluargane Pak Priya katon ayem tentrem lan seneng gegojekan.
kabeh anake padha tekun-tekun oleh sekolah. Tangga teparone pancen wis miwiti padha gawe kakus merga wis ana wejangan ora entuk bebuang ning kali utawa kalenan. Nalika Butama lagi nyambat tukang gawe kakus, Pak Priya nglegakake ngingu etok-etoke arep konsultasi bab carane gawe kakus, awit kahanan omahe persis kaya omahe Butama, cilik lan pekarangane ciut. Derek tangklet Pak Marjo. Lah terus septic tanke didokok pundi? Kula kok boten sumerep dundunge, pitakone Pak Priya marang tukang sing garap kakus. Daleme Butama mriki rak boten wonten pekarangane, mila kula damelaken teng wingking, Pak. Lah wingking rak nggih boten wonten lemah to. Nggih ten penere dapur. Oh, saged to. Kula wastani niku septic tanke kedah teng Jawi. Lah dadine kaya nggon kula niku nggih saged nggih, Pak. Nggih saged, malah nek nggen jenengan nika saged didamelaken resepane barang mergi papane radi amba tinimbang mriki. Nek wonten resepane barang yo rada suwe septic tanke lek kebak nggih. Lah mestine nggih ngoten. Lah ajeng damel kakus napa, Pak? Nek ajeng damel mangke nyambat kula mawon. Saiki Pak Priya wis entuk katerangan yen ing omahe bisa dibangun kakus senajan pekarangane ciut. Mong kari ngenteni oleh entuk rejeki embuh kapan. Dilalah kersane Allah, wulan Desember perusahaane nggone Pak Priya nyambut gawe oleh bati akeh. Dadine baten mau bisa lumuntur marang karyawane klebu Pak Priya. Kaya sing wis dirancang, duit mau arep kanggo bangun kakus. Banjur Pak Priya nyambat Pak Marjo kang dipercaya bangun kakuse Butama. Nalika iku kebeneran Pak Priya ketemu Pak Marjo kang lagi tuku rokok. Wah, kebeneran Pak Jo, rasa tekan dalem jenengan. Kula ajeng nyambat jenengan ajeng gawe kakus. Oh, nggih. Nanging nenggorien nggih. Lah kula sing garap teng Pacinan kinten-kinten nggih sewulan malih rampunge. Nek keseso nggih nyambat tiyang sanes mawon. Ah, mboten. Kula entosi rampunge Pak Marjo mawon. Nalika bali omah kabeh mau banjur diceritakake keluargane, bojo lan anak-anake padha rada gelo nalika krungu kang diandharake Pak Priya. Mbok wis, Pak, ngongkon wong liya bae. Kandhane endah. Lah aku ki mau wis janji arep nunggu sarampunge dheweke. Lah ngopo to kok do kesusu? Lah kancaku kuliah minggu arep ngirim kene, Pak. Njur piye nek kebelet? Wangsulane endah sajak gelo. Ya dijak nggon biasane to. Ngono bae kok bingung. Nek bejo rak malah bisa gawa bali duren. Pancen sandinge kalen sing kulino ngebebuang mau ana wite duren sing nalika iku lagi padha mawoi. Sawise Pak Marjo rampung oleh garap ing Pecinan, Pak Marjo sadurunge bali omah dheweke nglegakake mampir omahe Pak Priya saperlu niliki panggonane sing bakal digawe kakus lan ngrembug sing ana gandeng cengenge pembangunan kakus mau. Lah teng mriki mawon septic tanke teng mriki cekap. Njur sebelahe sing dingge resepane. Kandhane Pak Marjo. Lah njur resepane luwangane pinten? Setunggal apa kalih? Nggih setunggal mawon pun cekap. Niku mawon kebake saged puluhan tahun. Yen nggen Butama nika mboten wonten resepane. Lah nggene mboten enten materiale pun siap to, Pak? Kadose nggih empun, mangke nek kirang kula matur jenengan.
Sisuke ngepasi dina Minggu Pak Marjo wiwiti mbangun kakuse Pak Priyo kanthi gawe septic tank dhisik. Pak Marjo sing direwangi kancane loro miwiti ngeduk luwangan sing kanggo septic tank. Nalika entuk udakara kurang 2 meter jerone kedukan mau ngetokake rembesan banyu, Pak Marjo banjur ngedekake olehe tandang. Wah Pak, ajeng kula keduk ngantos 3 meteran ning kok saweg semanten mawon kok pun angsal toya. Dilerin mawon nggih Pak. Nek cethek mangke gek cepet kebak. Nek cepet kebak nggih mboten, nggih tetep puluhan tahun. Mangke resepane ditambahke mawon supados toya buangane saged cepet rembes. Nggih, nek ngoten. Kejaba gawe kakus kamar mandine barang uga melu dirapeti. Dadine rampunge rada suwe. Udakara sasi lagi rampung oleh dandan-dandan. Kakus mau durung padha dienggo amarga ngenteni garinge plesterane dhisik. Nalika keluargane Pak Priyo padha jagungan lan padha ngomongake kakuse sing anyar, Asri matur marang bapakne, "Pak, nek gunane pipa dawa ning septic tank kae nggo apa ta, Pak?" Lah nggo angin-angin supaya gas amoniake bisa metu. Yen ora mengko septic tanke bisa jeblok, ngendikane bapake. Ya karo ben bakterine sing ngancurake kotoran uga bisa urip, tambahi Agung. Lah nek ngono sok nek wis dienggo septic tanke aja nganti kena banyu sabun. Mengko nek kena sabun rak ya bakterine udah mati to, kandhane Asri. Lanjur nek cawik rasa nggo sabun ngono po, pitakone Agung. Ya mlebu akal uga ya kandhane Asri. Ya nek cawik mudhun sik to, aja ning ndhure klosete supaya banyune ora mlebu septic tank. Lah wong jare Pak Marjo wingi septic tanke ora jero. Nek ngono mengko rak ya dadi cepet kebak to, panjelase Bu Priyo. Lah nek nggone dhewe arep nyedot septic tank ya kangelan. Lah wong omahe wae dengket-dengket lan adoh karo dalan. Mobil tinja ya ora bisa mlebu kene, ujare Agung. Wis seminggu kakuse dadi, Pak Priyo rada gumun amarga nalika dheweke nganggo kakus mau plesterane ajeg garing. Batine Pak Priyo, plesterane kok garing to? Apa padha ora nganggo kakus po ya? Nalikane esuk-esuk dheweke merwi bojone karo Asri nggawa ember. Gage-gage Pak Priyo takon, "Lho, do saka ngendi to iki?" "Ya biasa to, Pak. Setor." Kandhane Bu Priyo. "Setor piye?" "Ya biasa to, Pak. Golek durian tiba nang mburi klinik." Sambunge Asri. "Oh alah, dadine kowe kabeh iki do durung nganyari kakus e to. Lah wingi do ngoyak-ngoyak ndang cepet oleh gawe kakus. Lah saiki kok malah padha ora dienggo. Lah ngopo to?" "Ya nganu ta, Pak. Ndak septic tanke wis kebak, Pak. Kejaba iku kancane ya isih akeh kok sing do setor nang mburi klinik. Mulane yen aku nganggo kakus mesti plesterane isih garing. Batinku ki apa do ora tau setor po?" Amarga septic tanke mung cetek, Bu Priyo lan anak-anake eman-eman oleh nganggo kakuse amarga wedi mengko mundhak cepet kebak. Cutel.